Wan, Wan, gak apa kowe Wan? Dengaran mon semangat ngat. Aku karo emosi nih aku. Rano popo, wes saya terus. Terakhiran barang kok rame ke. Ayo kita sahur. Halo, Rel. Neng di kowe? Neng omah Wan, entus nembelah kentem. Tak gubetan sesuk. Gek wae tangi mesti kowe Wan. Ora ketok blas mau ning pasar kembang. Heeh, kawanan aku ora krungu alarm. Ngeleh aku, ayo ning Pak Joker yo. Ayo ra, aku ki wis rampung kok. Yo wis ayo, kabari ra pasukan mokel liyane. Yo, siap. Paling wis do ning kono paling. A few moments later. Ngopo kowe Wan? Awit mau ngangklang kok tak delok kaya beda. Beda apa? Apa aku malah Ultraman? Galau paling jah kuwi. Galau apa? Wong ora tuyan cah wedok kok galau. Cemet bloko kok. Iso ora gelem bloko Dinda tak jak ngabuburit buka bersama mbek aku. Sifate kuwi lho malih beda. Mau neki ngrespon akhir-akhir iki kok kaya wegah nih mbek aku kaya jijik ngono. Lara gara-gara wedok tenan golek liyane wedok akeh kok mawar kae lho jomblo forever. Rasukdi. Yang ku ngejak takbir keliling engko bengi. Ayo bareng-bareng yo. Ayo. Ayo ning taman kota yo. Oh, Yawan, langsung parani omahe wae kok bengi nembung pakne, jak takbir keliling. Nek langsung jawab wong tuane ora langsung gelem. Ngono wae, Wan. Langsung wong tuane. Iya, Wan. Pakne Dinda kan beres sih nek mbek awakmu. Ya beres lah, duwe cangkem kok rak beres po bisu. Ya wis ngono wae. Langsung parani omahe. Berhasil rak kuwi. Mengko malah gagal, tambah galau karo tambah isin aku. Iya nek rak dicoba ya rak ngerti Wan. Berhasil apa ora? Wong kuwi cara sing paling apik Wan. Iya Wan, dijajal. Mumpung pas momen iki. Iya, mengko jajal tak cobane tak paranane langsung ning omahe. Pancen temenan mawan ki pas kae karo Gimin saiki sikep-sikepan karo Barel. Dinda, mengko bengi Pak diparani ning omah karo mawon Pak dijak takbir keliling. Aduh, piye yo carane ben mawon ora ning omah ngejak aku? Padahal ngejak bukber bola bali tak tolak kok icik ngoyo wae. Jijik meni aku boncengan mbek cah lanang sing seneng karo cah lanang. Pas kae engku-engkuan karo Gimin. Mau ning dalan sikep-sikepan karo Barel. Naudzubillah min dzalik aku dibonceng kemawon. Ngerti aku carane. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, lah kok ana motore Beri ning kene iki. Kae kok Pakne Dinda. Nggih ngomong-ngomong karo sapa sih tamune kae? Ya aja bengi-bengi ya Le, mulih muter di taman kota ping 3 wae. Lek wis mulih. Wis Pir, ayo Pir. Selak bengi, ndak ora marem engko. Lho, kuwi tangane kok ono rangkul-rangkulan barang. Ono marem-mareman barang. Ya Allah Din,
Tega temen gue menghancurkan perasaanku, Din. Mak, Pak, kenapa aku dilahirke nek mongkon ngrasake tangis ning malam takbir mergo asmara.